Apa? Bu. Apa? Niki diceklek riyen mawon nggih, Pak. Ora apa-apa ceklen. Ganjel ya, Pak. Lah mengke kula tak ngetene kok nyantol teng susu lho. Aja wis ora usah nganggo iki. Iki kelincipen, Nduk. Oleh dolanan ning aja barang sing lincip ngene iki ndak ngeneki sakit. Ya. Iya, Pak. Oh, iki lincip ngeneki sakit. Iman-iman Jajal to, Pak? Eh? Sampeyan jajal sik to. Iya lara iki. Lek susuku ora lara, lek susumu lara. Lah iya. Dilanjutne kok, Pak. Oh, ora usah Ora usah ya. Heeh, wis. Aku wis anu kok, Nduk. Ora mung apa jenenge kuwi aku ora mung ibumu kanca-kanca sak rombongan duwe jolaras keuangan karo kowe suwi lho ora petuk kowe. Mila to, Pak. Heeh, ngomong ya. Penenten setunggal tahun. Urung. Sampun, Pak. Apa iya? Kok ganti tahun aku lan. Oh iya ding ganti tahun. Ora mung aku kelawan kanca-kanca duwe jolaras juga masyarakat yang ada di Nganjuk yang pada malam ini juga kangen kelawan sliramu kowe joget kaya ngono lek nyawangi mentolo ndelongop. Kanca-kanca semuanya penonton tepuk tangan dulu buat Nduk Niken Salindri yang luar biasa. Iya, Pak, percaya, Pak. Ancen aku ki ngangeni ya, Pak. Domongi kok. Wong lanang kuwi kok nyawang kuwi kok ora seneng kuwi berarti mripate njaluk diperiksane. Iya ta? Salim. Salim kene Cahyu. Jan. Iya. Cium, Kak. Dah. Makasih. Mbokmu ora bakal nesu kowe anakku kok ya. Nggih, Pak. Kejaba lek aku ngambung wiwi, wah disuwek ra iku. Halah kok jangankan Mbak Wiwi. Heeh. Sampeyan ngam. Nah, sing paling mau kangeni mesti aku. Nggih, jenengan Terus apa? kalih ibu, Heeh. terus kalih yogane jenengan, Pak. Oh iya. Nanang. Nah. Nanang picek mau kangeni lho. Lah kae tipe-tipe orang yang paling ngangeni ya, Pak. Apa iya? Ndak sebabe. Setia, Pak. Nanang niku. Heeh, ora bakal iso nyawang wong lanang Ora wedok bakal ya. iso mendua. Heeh, ya. Heeh. Iya, wong iya. Tapi hati-hati lho, Nang. Apa? Kowe aja kaya Agus Buntung lho, Nang. Jangan apa to? Lah engko peh picak terus mari ngono njajali wong sembarang kalir. Wis jenenge menggunakan kesempatan dan kesempitan. Iya. Oh iya. Iki acarane perkawinan emas. Nggih. Happy wedding anniversary yang 50 tahun. Penjane. Bapak Supardi kalian Ibu Supardi. Nggih, bener. Bu Suparmi. Ibu Suparni kalian Bapak Supardi. Wis ngrasakne satene purung. Dereng. Satene empuk-empuk tenan. Loh, Ora tau krungu to? tahu. Wi isu. Ora tau krungu. Sapa-sapa wae ora tau krungu. Mergo saking primpene ora nek wong krungu. Lah malah jenengan cetakne kok. Ora ngurguyon kok. Oh, perlu dicurigai berarti. Ora. Aku ki ibumu ki untuk selamanya. Nah, Yang terakhir dan untuk yang selamanya. yang pertama dan untuk yang terakhir. Ora ki yang ketiga kok ngawur iki. Yang ketiga. Astagfirullahaladzim, tidak boleh berkata seperti itu. Lah piye to? Aku ngomong jujur lho. Jujur. Masa aku salah? Ibumu lho ngakoni. Loh, iya tapi kan dalam hati wanita itu harus diucapkan yang pertama meskipun itu yang ketiga, keempat, kelima. Ora gelem dhek malah ndarani pembohongan publik. Ora percaya takono mbokmu to? Ayo takono. Ayo Bu, dicekel miki. Wes gak usah Bu, gak usah. Lah ngapa? Wes cukup percaya aku. Oh iya. Iya, ngene kuwi ya. Nggih, Pak. Ya, iki akeh banget sing do nyuwun lagon, enek sing transfer, enek sing iya. Wae akeh sing do ngenteni suaramu. Nggih, kula dikengken apa? Ya nembang mosok. Nembang napa? Derep. Iki mau ana sing tak wacokne sik Nduk ya. Iki mau ana saka luar negeri. Heeh, uga saka Mas sapa ki mau sing transfer aku 500.000. Iki tak golekane sik. Nganti mau aduh. Kok ya kakean nomor WA ki dadi kek HP ku anyar ki dadi aku rada bingung Nduk kan aku dadi. Alah HP second nek kok dipamerke. Cewek. Yo. Kuwi lho lek tuku lho VC aku. Iya. Golekane. Iya toh? Cuma golek tipe toh, Pak? Heeh. Wis tuwek ndadek reno-reno gaipun barang. Oh ya enggak apa-apa namanya dalang kekinian. Oh iya no. Dalang generasi Z ya toh, Pak? Iya, Z apa? Generasi sekarang milenial. Heeh, saya tak buka sik tadi
Nah, no. Saking Andri Mas, saking Bekasi. Niki titip arto 500.000 supaya diparingke Mas Ardi. Pengen lihat Ardi ngendangi sinden Niken Salindri. Iki dudu karepku lho iki karepe karepe netizen sing barang transfer 500.000 ke saka Bulis Maksum ingkang wonten ing Den Haag. Nah, menika ki sampun transfer 1 juta rupiah. Nah, nggih. Menika ke kula sampun transfer Pak Kangko. Nggih, mengki kula aturaken. Ya. Ora apa-apa to, pomo awakmu nembang dikendangi Ardi ora apa-apa to, Ken. Mboten napa-napa, Pak. Ora apa-apa ya. Nggih. Anu tukang sana yang di tukang Kenapa tuh janda iki? Bandi, kendangnya ciplone unggah nang kene, Nduk. Mas Ardi mendekatiku. Heeh. Ndak kuat. Iki ana dhuwit 500.000 kanggo si Ardi. Ya. Lah sing nyanyi, Pak. Sing nyanyi ya sampean. Heeh. Heeh, ya. Mikmu iso mau kempit ngono iki lho. Ya, Pak. Heeh, ya. Lah. Saya- Ayo anu diundang-undange kene dhuwur kene. Nah. Iki minangkani pamundhut kok uga menika kula Bapak Giman, Gobong, Gebang, Gondang badhe nderek nyuwun lagon bojo loro karen pralayar. Nggih. Ya. Kudu wis siapno dhuwit 500 wis ditransfer engko kekno si Lah kula, Ardi. Pak. Kalau kae awakmu diparingi iki lho. Lah, ngono. Nggih. Heeh, nggih. Nggih, matur sembah nuwun, Bu. Nggih. Oh, niki panyuwunane Bapak kalih Ibu. Nggih. Oh, nggih. Niki sing amplop saking jenengan. Nggih. Nggih. Matur sembah nuwun nggih, Bu. Sehat selalu panjang umur ya. Napa, Bu? Foto. Dipoto, nggih. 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 Oh ya, sudah. Heeh. Terima kasih ya, Bu. Nggih. Iya. Nggih, sampun. Nggih, matur sembah nuwun nggih, Bu, nggih. Nggih, nggih. Kuwi apa mamundute? Dari Bapak dan Ibu yang punya hajat minta gending podang kuning bersama bowonya. Yang kedua sesi deman, matur sembah nuwun. Oh ya. Dari Bapak Kusno Wasito Ah. di Negeria nyuwun lagu LDR ingkang nembang Mbak Niken. Iki ladrang. Oh iso LDR, ladrang. Pak. LDR ki cinta jarak jauh ki lho kan? Oh, LDRI. Love darling apa iki? Iya. Wis pokoke bangsa long adoh kuwi lho. Nah, yo, iki sing dhisike pamundhe sing kagungan dalem, Nduk, Ken. Apa ki mau? Apa podang kuning Kalian sesi karo deman. sesi deman nganggo bawa. Nggih. Nah, ya. Napa riyen? Nah, iki sik. Nah, sambil menyelam minum air, sing nembang awakmu, sing ngendang Ardi. Ayo, Di. Nah, ya. Luwe Ati mungkin. becek tak pateni. Patenono wis tak pateni. Iya minangkani pamundhut kok. Heeh, nggih. Iya. Nah, iya. Iki Bu Iin utawa Mbak Santi ya mirsani Nduk Ken ana ing Jakarta. Sinten Mami Santi? Mami Santi. Nggih, Ah, alhamdulillah matur sembah nuwun. Nggih. Nanggap Agustus nggih, Pak. Agustus tanggal 1. Tanggal 1. Nggih. Ya, alhamdulillah. Ya, ayo coba Gus. Uga saka Mbak Tia Murti. Assalamualaikum Pak E. Tia Murti Singapura badhe nyuwun lagon pujaning sih matur suwun. Oh nggih. Heeh, nggih. Ken ketok. Ya. Ini coba Gus. Nah, ya. Salaman sik to suwi ra ketemu lho. Alah mah aku salaman. Lah apa? Langsung peluk kae lho. Lah ya. Kamu makin suwi kok makin ganteng toh. Udah. Tapi ini kok ada bentol-bentol ini apa? Jerawat. Oh, jerawat. Oh, kangen aku toh. Kangen aku gak. Udah. Kangen jane. Kok jane lho. Kok nganggo jane? Wah, gak jane piye. Salim dulu. Salim dulu. Nah. Udah. Gak mau aku. Ya nyanyi. Heeh, dibawani sik, Ken, karo lungguh ra apa-apa. Karo lungguh jejer ngono sitok ning Jangan gendang. duduk, Pak. Oh, jangan Basah. duduk. Oh Iya, ya. basah. Oke, Nah, basah. nanti sudah basah Mas Ardi tambah basah gimana? Oh iya.
Napa Pak? Lagune Pak? Lha ki mau podang kuning no. Oh iya iya iya. Podang kuning. Heeh. Ya. Kamu tahu podang itu apa? Pedangnya apa? Podang itu apa? Apa? Gak ngerti aku. Kucing. Loh, kucing. Lah katanya kamu enggak tahu. Podangnya apa? Pedang itu burung. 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 Burung kuning. Ya. Kenapa kok lagunya dinamakan podang kuning? Kira-kira kenapa? Lah aku ki takon kowe lho. Aku gak Kok ngerti. kira-kira nyapo tak kekrek lho. Hei. Bocah. Sikilmu ora iso meneng to kan? Betipis ya, Pak. Oh, belet pipis. Ayo, podang kuning. Podang kuning. Tamane piye? Heeh, ya. Nadyan Nadyan wujud temong paksi. ya. Bu Dwi iki amanah saka Mas Andri ingkang wonten ing Jakarta. Diaturke 500.000 kanggo Ardi. Nah, ya, Cak Bagus. Dah ya, tak bawa aja ya. Ya, kawanan. Iya. Nah, kenapa? Jadi Itu kan uang kita, ngono ta? Jarene uangku kan juga uangmu gitu. Heeh. Gak mau wis aku gak tega aku nya. Tenan Yo gak tega aku. Kamu gak punya HP no. Paketan aja ndak punya no. Ngenyek. Lah kok iso ngerti lek paketan ra duwe? Lah aku WA ndak tahu dibales loh, Pak. Oh. Njaluke langsung di WC kok. Oh iya lek di PC langsung diantar. Heeh. Ya. Mas Arji matur nuwun karo Mas Andri ingkang wonten ing Jakarta. Nggih, matur nuwun dumateng Mas Andri Nggih. kang sampun paring apa nggih? Tali asih. Tali asih. Nggih. Ya. Nonano. Ayo jajal anu. Pak. Halo, Usman. Ya. Di sana sing gede lho. Ya. Halo, Usmanis nyengsem. Kamu kenapa jauh? Ini Oh ini ada bantal ini ya Gara ya. Ini menghalangi loh ini ibu. Oh ini tiga berdua ya cepet no bu. Nggak bisa. Oh pangku, pangku mas. Ngombe alas lek ngendang. Gen ra jemek pokoke. Ya. Bisa gak goleki? Edi, goleki. golek isi podang jenar. Iso no. Ora mati landung. Ibu bunga ing Nyanding bisa Nyanding. nyanding bisa
dilanggamke le. Semangat ya sayang kerjanya. I love you. I love you. I love you too. Nah, I love you Pak Kangko. Ya kono. Iya Sa- tuh. Apa? I love you Pak Kangko. Lek muni mau I love you too. I love you too. Saiki anu kok nduk kan, sing sagek viral ki mesti bangsa sing apa jenenge bergandeng ngono lho. Ya mesti. Iya nyatane kenyataane kaya ngono mbiyen sampean karo anu kae Akbar kae yo deal iki karo Ardi deal. Terus saiki sing lagi anyar-anyaran ki sapa Lintang Kairo karo Dalang Gading Paukir deal. Ki sok bakal enek anyar meneh Dalang Kangko karo Manuhara. Astagfirullahaladzim. Sama yo doyan Pak. Lek mendem. Astagfirullahaladzim. Iya. Tak amini lho Pak. Aja. Lah ya. Oh Pak Dodoi ternyata yo ngeser Mbak Manuhara tuh. Domongi ya. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Maning omah wis ora krasa. Kaluyuran nang golek isih tak sayang. Mobang diterangkanku golek ora krasa iso ngerti wangi. Gecul le di.
Piye kan? Keplakane Ardi piye? Waduh, sangat-sangat luar biasa. Tapi terakhirnya kok ngono ya, Mas? Terakhirnya piye? Hah? Terakhirnya piye? Kayak nyendat-nyendat ngono lho, Pak. Gak ndang piye ngono, Pak? Kamu sukanya begitu ta sayang Bae? Agak nyendat-nyendat gitu.